Ya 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 ya. Ayo goyang Bu. Asik. He. Asoy. Asik. Iki tukang tambal ban rezekine sandalan-dalan golek pangan duit sing halal waton cukup kanggo sandang lan pangan. Hey! Iha! Sing. Aku iki tukang tambal ban rezekine untung-untungan nasib apik duit kantongan wayah apes wetengku krasa kroncongan maju mundur maju mundur maju mundur maju mundur maju mundur. Oh, aku bisa. Ayo ibu-ibu, maju mundur lagi. Macedor, macedor, macedor. Ono ban pecah. Wah iki mesti rezeki teko. Emak jedor, emak jedor, emak jedor, dor. Ban pecah maneh. Isih esuk rezekine tambah mlumpuk. Owe tambah mlumpuk, Owe, tambah mlumpuk. Owe, tambah mlumpuk. Owe tambah mlumpuk. Iha. asik, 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 asik. Aku iki tukang tambal ban uripe sandalan-dalan golek pangan duit sing halal waton cukup kanggo sandang lan pangan. Iha. Aso. Aku iki Tukang tambal ban, rezekine untung-untungan nasib apik duit kantongan wayah apes wetengku krasa kroncongan. ayo Emak jedor, emak jedor, emak jedor, dor. ono ban pecah wah iki mesti rezeki teko. Emak jedor, emak jedor, emak jedor, ban pecah maneh. Isih esuk rezekine